Ya. Ya. Nenek sinden cuwili ngadeg ndo. Ya. Sapa? Kresnia. Gandalung. Pondok pesantren Al-Badrul Arinah. Kresnia. Ta
agak salainan. Aku mesti semangatnya luar biasa. Lah iya wong ning pondok pesantren Al Badrul Laina ya omahe dhewe padha bae. Oh kono. Ngene awake dhewe timbalan sowan sak rombongan sing baku ngregengke swasana ya melu-melu ngalap berkah. Iki mau tembang apa, Yung? Maafkanlah. Ki rada rapati dionekke wenyen yo lagu. Lehku gawe dhewe. Oh ngono. Apik Krisnya nembang iki. Kok kadan ketok miwing. Ketok njlirit cilik. Ya kok kadoan. Ning bareng cedheki ya langsing padha wae. Wong langsing karo ora iki manut ukurane mata kok, Nduk. Oh ngono. Seso-seso sing mastani. Ya. Kados Mbak Sendur ngoten nika nek garwane mastani ya wis kaya Cinderella. Kados Krisnya niku ya kaya Sri Devi. Oh ngono. Ika Antonia ya yes, kaya boneka Barbie lek cara ngarani. Ya. Intan. Intan ki nek sing lanang ngarani kaya undi-undi. Antara upah yang glundung kok. Ya, matur sembah nuwun. Tetembangan diaturke sing dalu kanca-kanca dulur kabeh lugune warga masyarakat ngantru utawa Tulungagung yo yo. Ngregengi swasana ya kuwi ambal sing kaping pindho nek mau bengi ana pagelaran campursari ya kuwi GM utawa Cak Percil CS utawa guyon maton kuwi mambengi ya rene. Lah piye nang kene iki omahku kok ora rene piye to? Aku ya nyanyi bareng anggitmu aku. Ya. Ya iso. Lah lho piye to? Ya lali karo sak ire sok-sok. Mambengi. Sing dadi kaget ing atiku iki jebul kancane dhewe dadi artis GM lah iki. Sopo? Mas Cipto Mojoroto. Ya. Wis begitu Pak Cip metu Patrick wis lek keplok-keplok wis mboto rubuh. Ya. Wong jenenge sambung seduluran. Nggih matur sembah nuwun Abah Yai Amu Sidik Amanah menika pepunden kula piyambak ya wis bapakku dhewe lah. Ora anune papan dununging pitakon yen dong aku sok kala mangsa bingung rasa. Oh ngono. Mula matur sembah nuwun dalem menika ngregengi swasana dalam rangka ya kuwi Maulid Nabi uga kapornyata ana adicara sing dikemas sengaja ora dingertekke dening sapa-sapa. Sapa? Saka keluarga besar Abahamu punyai klebu Pondok Pesantren Al Badrul Laina. Jebul wingi sore daupe sedulure dhewe ya kuwi Gus Audin. Oh ngono. Wah, aku teko rene iki. Muga-muga sakinah mawadah barokmah Gus Audin. Ya. Mula bengi iki sing golek lakon dudu sapa-sapa? Aku dhewe. Sampeyan cara wayang wis sanggeni Gus, aku wis ngono. Nggih. Lah sampeyan, lah kula tetep gareng no, tetep gareng. Ah, lha piye wong jejer karo Gus Audin aku wis kaya punakawan rak ngono kaya sedulur. Nggih matur sembah nuwun muga-muga sakinah mawaddah warahmah kalian keng garwa ingkang kapornyata widin samangke sak teruse kaporo tansah diberkahi dening Gusti Allah dadi kulawarga ingkang tentrem ayem nggone jejodhoan bebasan donya prapteng delahan. Oh ngono. Salam hangat mring temanten anyar muga-muga wago Saidin lan kang garwa Gus Audin
Satyo mulya ado ing suger saking tinanggal panggung mitra binuntal sial dangkal rezeki kang halal tekan kagen yo toyo bos Audi. Muka-muka sakinah mawaddah warahmah Gus Audi. Jodohan selawas selangi lestari nganti kali diaktikan dalam ini. Allahumma hamdulillah. Adoe suger saking tinanggal pamong mitra pinunjal sial dangkal rezeki kang halal. Tekan kakek minen minen. Mas ya kuwi salam hangat mring temanten anyar tegese muga-muga rukun-rukun selalu bahagia selamanya sakinah mawaddah lan barokah Allahumma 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 alhamdulillah alaina. Waduh saya semangat ya Yung ayo nongol ya najan to mambengi wis luar biasa semangat deh Fajar Berlian. Lah. Mbahmu. Mantene Gus Audin. Woi. Muka tansah oke-oke selalu. Ya. Maisus. Jos. Kok mek pakirul tok iki. Mas aku. Agus Kibot. Eleh. Ngantuk. Lek nyawi ora to kaya semangate. Iki matur sembah nuwun. Aku arep nuturi manten ya apa sing arep tak tuturke wong ning kene iki gudange pitutur. Kadang kalau sok kalau mongso aku ki golek materi ana ngarepe abah wah apa sing kudu tak suguhne ning wayangan ki apa oh ngono sok kalau mongso pitutur becik kuwi nemune sak nggen-nggen anggere awake dhewe ki gelem bawa rasa penyesabaku ning pondok kene kandha nek bengi kancaku ya semek Patrick kuwi ya le dolan ning pondok sapa ngerti kuwi ya iso ngrungokke pitutur-pitutur saka abah alhamdulillah bareng tak cak ning pondok dulu-dulu dek anggere wayah salat mending ngilik aku salat lho Om ya salat lho Om ya dalah kuwi kok ora aku urung kok tetak nggih matur sembah nuwun juga para tamu agung bini sepuh sing pondok pareng rawuh menika bapak-bapak saking Muspika kecamatan Ngantru saking Polsek Koramil juga rawuh matur sembah nuwun berkahi anggone Maulid Nabi dalu menika bareng-bareng ngalap berkah lah tujuane ya sore mau ana Gus Gendeng sedulurku tuwa pengaosan utawa paring wujuding ular-ular pitutur becik tumraping awake dhewe nggone nglakoni urip ana ngalap donya manut marang dawuh lan pituturing agama suci oh ngono lan juga tidak lupa nggih menika saking Pak Sugito menika saking paguyupan Jawa Dwipa. Oh ya rawuh. Wit mau bengi aku jagongan sak wen-wen. Mbah Kaji Muri mbok menawa dereng kondur sugeng dalu, sugeng lelenggan. Tidak lupa inggih menika Bu Rindu Rikat. Lho, Mbak Rindu Rikat menika salah satu calon legislatif tingkat satu diusung saka fraksi PDI Perjuangan. Oh ngono. Tingkat satu. Dereng kondur nggih, Mbak Rindu Rikat nggih. Alhamdulillah. Tapi kula aturi jumeneng sekedap limaun Bu. Nah, menika Bu Rindu Rikat nggih. Apal nggih dulur-dulur mriki? Seorang wanita. Ning watara muga-muga tatak tetek tanggon mergo saiki wis enek emansipasi wanita. Nggih, terima kasih Mbak Rindu Rikat. Iya. Abot kok Yung. Abot pakaryane tegese diusung dipercaya dening warga masyarakat Tulungagung digawa munggah ning tingkat satu nyuwun pangestune ngalah berkah dalam hari
Maulid Nabi dalu menika wonten ngersanipun mbahmu juga muga antuk sapaate Kanjeng Nabi Muhammad. Lho. Bisa kasembadan sediane Allahumma. Amin. Tapi kula tak nyuwun lelagon. Lah iki lelagon iki Kang kadulu reroncen melati malelo katonton sapa Mbak Sendur no bawa suwe orang ngrungokke bawane Sendur iki tak tepungi karo kanca-kanca sedulur santriwan santriwati albadula laina jebul tembang bawa iki ya eneng oh ngono apa jenenge mijil oh mijil mijil iki saka tembung metu lho urut-urutane maca pat iki jane oh ngono mijil mijil iki metu utawa lair oh nek pituture para sepuh biyen mula nek caca do metu nek bengi bar anu pas wayangan yoga-yoga do medun ning mburi dikene kula mijil oh iya nek suwi keturon ning jaba ning kula kemijilen oh iya sok kemijilen Kang kadudul kadudul Kang kadulu Mbak Sendur dereng sare nggih dereng alhamdulillah jani. Abahmu tasik wungu tasik nah wungan kok wungu piye abahmu iki aja nek kok ning pondok aku iki mayang cedhak ngantrune tunggu ning antek paripurna kok mulo ya iki salam perdamaian iki ngono kompak-kompak iki kanca-kanca dulur Kang kadulu Kang kadulu rerancen melati maleloka lah pemenengo lah ben Mbak Sendur bae yo rina wangi hamong dadi impe rina wangi hamong dadi impen lho rina wangi hamong dadi impen tegese ketok-ketoken turu yo ngimpi ora turu yo nglamun ketok-ketoken iki ibarate manten wedok karo manten kakung Gus Audin kalian Keng Garwo ngene tak ngene ketok-keton eleh cah ora usah meturi teh ning omahe iya Gus Audin iki tenan iki sedulurku lanang tenan tenan iki wisanggeni iki engko lakone wisanggeni iki wayange iki sik mudha ning Trengginas Paribasan Sabdo Brahmana Raja cocok karo Gus Audin. Oh ngono. Ora ketang sak tembang rong tembang Gus Audin kok ya diaturi munggah nembang. Wis ben kapan lek ngongkon manten nek ora saiki. Oh ya engko. Nggo Mbak Sendur dipun bacotaken menapa mboten? Oh bacone nopo ya dintekke. Bapuntone pantes tiko mereka diaturke Mbak Rindu Rikat ya Cahayu. Nggih, muga sukses menika kebetulan angkane 7 kabeh. Oh ngono. 7 kuwi saka tembung pitulungan, kuwi calon legislatif. Sendurke tau nyalek ya Cahayu sampean. Tapi akhirnya diprotes karo warga masyarakat mergo ngebeng-ngebengi banner ngoten. Gambare iki dicilikne iki mangga ombo ae ngono Sendur yen. Panggang lho kok gowo di Mas dicilikne kok panggah gedhi to Mas lek nyekener piye iki lha iya dipeksa komputer iki malah ora muat ngono wong saking gedine gambare wong niku jenengane sia-sia lho kalih kula men cilik koyo ngene kok diromongne gedhi kok lha to mung gedhi karo ora iki gumantung marang mripate sing nyawang lha mripate ngoten niku ane sing nyawang pas mendulu kan ya gedhi to cah
Betul nek sing nyawang pas ngantuk, eh sendur ki mek sak grana kusika. Ya. Hengkang mahawe wuyo ora ketang sak langgam digawe nyemek-nyemek coba mumpung ana arbabe kula suwun buka celuk mawon ora ya buka rebab to monggo Mas Margono. Maka tarik Pak Nom. Sendur lenggah mawon nggih. Kok kapane ngadeg jengglong no genjote lenggah mawon. Ora wae ya, Mbak Sendur menika panjen pesinden klasik. Wah. Tapi penyanyi tembangnya orang kita yang sak ramban ya, Mbak Yu. Oh. Melati rinonce judule. Melati rinonce. Diatur ke abahmu juga ku Saudi. Tondo Yekti tetep dikasaku aneh tapi dipepet ke titik cahaya bayang apa nuli masyarakat menyoh tak tompon nuk enak kaya gini ta musik keplok kabeh. Loh edo ora, oh ngecer ding. Metin wong ayu. Gangsa wis nyoto loh ayo keplak Rio karo Nunung keplok pisan. Ayo kok mah dua-dua HP iku. Ayo sing rumangsa ora nyekel keplok. Ben ketok kompak kudu ngono. Yo, ya. Iki pasar. Iramane. Yo. Aja ngene. Ayo Rio keplok iki. Terima kasih. Tepuk tangan gak wae dhewe. Wes aku iki kocluk doan kok ya. Terima kasih Mbak Sendur luar biasa sing keplok wong sak arat-arat. Ngene iki nek ora Sendur ora kira lho, mergo wedi. Ya, terima kasih Mbak Sendur pinarak rumiyin melati rinonce tetembangan
mriki kula aturaken kagem pinanganten kekali Gus Audin dan Kang Garwo muga samawa sakinah mawadah warok warokmah. Iki pemancen sengaja kok nduk limbukan rada tak jokke titik. Biasanya aku limbukan lekas iki setengah loro. Iki tak jokke dadi setengah sebelas iki mau. Dadi wektune engko ben kobet wong ora awake dhewe tok. Coba kaya ngapa njajali iki gendok Ika Antonia. Kene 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 nduk Ika Antonia. Oyo oyo ayo tak slamber nawala siji iki ya nduk. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam sugeng dalu Om Rudi. Nyuwun aku korban janji karena susayang karep atiku kalian boso moto. Nggih. Salam kagem sahabat tanin sedaya lan sedaya kru Cakra Budaya Indonesia. Salam metal Jawa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh saking Buyung Arga Wates Kediri. Oh ya. Juga tidak lupa iki saka Inggam Bogem nduk nyuwun gubuk asmara. Heh, padha pundutane Mbah Mudin. Sayang dua kalian langgam gumantung rasa. Gumantung rasa kok langgam. Nggih, saking Inggam Bogem gurah engko diaturke nduk. Nggih. Nek upama kanggo manten ngaten ana jroning penggali penjian kira-kira tembangi menapa? Upama diwalik dadi pelok barang ngaten mriku. Nggih. Nah, pelok barang. Tapi Pak D, pelok barang Pak D. Ya, Pak D iki sapa iki Pak D ku Pak Gudel iki. Ora petuk seminggu kangen aku karo penjerane. Teko dok langsung, wah, suwi ora petuk. Lah kok. Ha iya padha aku yo kaget aku. Nah, mboten usah ngarang-elan, kula manggaweke cukup tembang dadi ati. Inggih. Ya, dadi ati. Dadi wis ngarani dados, ati wis ngarani nolo. Dadi nolone dados. Kowe iki buka anu mawon, buka keyboard ben rada regeng dadi dicampur kolaborasi karo musik. Sing ibot yo ben rada semringah. Oh, kapan ke tau wayangane ngendi sing ibot pemusik kuwape ra tak nggih semengi mek rokokane. Bareng medun pucet. Aku mampir hanya popo. Yo, dados. Tetembangan langgam semi campur sari ya nduk Ika Antonia. Inggih. Diaturke marang penjaripun para tamagung sing padha kepareng rapuh. Wonten bapak-bapak saking Muspika Kecamatan Ngantru tidak lupa inggih menika. Saking Polsek Koramil. Oh, juga Mbah Sugito. Jawa Dripa sing kaya ngapa arep golek sing kaya ngapa wong nyatane kelakon spring iki anggar gandro wekasane Guyo Brukun Kadyo Sekone dadi sawetan awas jamah lumrah
sekon nempel apa sore coba kancane gedhe supran dene harus si ngendang di selani uke lawas Pak Bambang tuku gedang gedangnya tugel tugel Pak Kerto tuku kertu medun kerpet kerto sono angel gue tidak boleh langgam ini nino nano nino nano ya rindu wangi tati aku bahamu kaya apa miling-miling jangkung miter-miter jalak paningan ikan dunia arep golek sing kaya apa manajer nyatane kelakon seprene bola balik Dro. Pekasane malah bangun tresno kaya ngono. Pituture wong bangun kula warga lho. Ya. Payoh tanjake. Awas. Dul, Petri. Dang nom Patrick kok ya bengi iki nggawa gawan sing jedor ya kuwi anakku dhewe Pak engko ning pondok to Pak ngene abahmu kok melu aku
Lah sesuk pernah sekolah lho, sekolah. Lah sesuk lek sekolah ya ora mlebu. Kudu mlebu aku. Dadi ora apa-apa menye kudu ngerti karo seni. Dadi lek kerep dicak ngene ra ya ngerti karo gundul-gundul pacul-cul kuwi pelok bareng Pak Bae mending ngono. Ora beda kaya aku. Aku mbiyen iki bengi mayang awan sekolah. Lek ku mayange ke jaman aku sik bocah mbiyen kok nduk. Ya. Eh, ning bengi iki sowan abah melu ora apa-apa ning sesuk wayah sekolah ya kudu mlebu aja kaya ijo. Wayah mlebu malah metu, ngombareng ditokke malah mlebu. Malah repot mlebu ning jero nyangking sosis. Glowo ana. Mumpa ana wektu sing prayoga. Ayu adine. Coba. Sendur karo Krisna iki ayu ndi? Ayu adine. Dados. Woi. Kene wae. Sowan abah. Boleh berkah Maulid Nabi. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sudah bagus. Bingung pilih anti. Bocah loro sarwa Edipeni. Siji Mbak Yu, siji Satgas Alaina. Kabeh ayu-yu, ayu-yu, ayu. Gawe bingung atiku. Cah loro padha kenese. Yen sinawang sajane nangake. Nangake. Mestine ana bedane. Yen kon milele, milele, milele. Aku mile Mbak Yude. Lolo, tambah matimu please. Orang ti pilih siapa? Tuku jagung lengsar lagi. Aku bingung mile anti. Kebacot lebu neng ati. Tuku jagung lengsar gede. Ayu ayu adine, adine. Yen blater blater Mbak Yude. Menangan karo ngebul. Tuku jagung ning sarlegi. Aku bingung pilih anti. Kepacot labu ning ati. Tuku tahu ning sar gede. Yen ayu ayu adine, adine. Yen moplong moplong Mbak Yude. Anin Narabia, kancan ono glowon cakra budaya Indonesia. Wajar belian. Ono Satgas Alaina, ono santriwan santriwati Sadewa Sri Kandi. Terokno glowon saya jujur kene. Bocah loro sarwa Edipeni. Siji Mbak Yu, siji Adi. Kabeh ayu yu, ayu yu, ayu. Gawe bingung atiku. Oh Saudi. Cah loro padha ngobrol. Yen sinawang, yen sinawang sajane nengake, nengake. Mestine ana bedane. Yen kon milele, milele, milele. Aku mile Mbak Yune. Berarti Marsih Arabia sih kok mile. Tuku jagung ning sarlegi. Aku bingung pilih anti. Kebacut labu ning ati. Tuku kayu ning sar gede. Yen ayu ayu Mbak Yune. Yen manis manis adine. Nang karo ngilu. Tuku jagung ning sarlegi. Aku bingung pilih anti. Kebacut labu ning ati.
sar gede yen ayu ayu mbayune yen kenes kenes adine inana karo milo karo milo. Assalamualaikum. Assalamualaikum ora jangkep lho. Ono ngaku Islam lho iki. Islam no bos. Dadi kowe ya tau salat. Lah jelas no bos. Jare omahmu dikupeng masjid. Kowe ya tau salat. Nate bos. Omahmu dikupeng masjid ta? Riyen tapi sakniki mboten. Kurang ajar. Kowe iki nyilek-nyileke wong rumahku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuku jamu ning pasar campur. Heeh. Abahmu mugi-mugi panjang umur. Amin. Aladin numpak kanguru. Lho. Gus Audin selamat menempuh hidup baru. Amin. Amin. Neng Cengkareng tuku bandeng. Mas Gareng moga-moga tetap ganteng. Amin, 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 amin. Kowe kok yo pinter gawe parikan to. Tuku jamu ning Boyolangu. Apa kuwi? Mbahmu glowah nyuwun sangu. Dah, kowe bolak-balik kok sangu. Mawe dhewe iki wajib bersyukur lho ya. Kaya nek kowe ngrungokke pengaosan sore mau saka Gus Gendeng. Oh nggih, Gus Gendeng nggih. Dadi sedaya niate saka abahmu. Angger titik-titik ngene kegiatan seni, mbuh kuwi campur sari, mbuh kuwi orkes, mbuh kuwi wayang kabeh berbau dengan agamis. Agamis. Dadi apa sing dadi pengajape abahmu iki kabeh wae sing padha pareng rapuh, luguripun para santriwan, santriwati lan para tamu, kabeh aja nganti lirwa karo agama suci. Tegese sak obah polahe awake dhewe panggah manut marang syariate agama. Oh ngono. Iki sengaja tak dekne sinden sing luwih tuwek teko adike. Dadi apa mung duwe adik kan yo luwih tuwek teko adike. Anin Arabi Bisu. Gak aku Arabia, sorry lho Dik, yo suwan bahamu kok bisu-bisu ke Anin iki lho. Gak oleh no kowe. Lho sing bisu bojomu anggere momon aku tok ngono kok nyalahke Anin iki lho. Mun mau pamer-pamer ini dari bojomu suarane apik. Bojoku tenan. Nyang apa? Sinden-sinden ora enek apa-apane musuh bojoku. Lho, lha nyang apa? Bojoku mbiyen penyanyi dangdut. Masa? Munggah panggung ngene penonton keplok-keplok. Masa? Nggih. Sangke ayune bojomu? Mboten niku. Sangke penake suarane? Mboten niku. Sangke jogete apik? Mboten niku, Bos. Lha apa? Munggah lali ranggae katok soalé. Tak sampluk enek abah ngawur. Musuh ndak nginceng katok bojomu iki lho. Bila mindalik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mboten masaku ora cethok iki. Anin iki lho. Anin. Wah, Anin AA Nin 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 Nin. Ninin. Dadi pen ngaturi tetembangan. Jumbo karo pundutanipun Mbah Mudin lek meling saka ngisor mau. Nggih, Bos. Aku ngonek sitok iki ora dionekke ora jangkep. Wo nggih. Iki nek ora Anin ya ora penak, rumah saku kurang jangkep. Mergo nek Anin nembang siji iki, wis wah kaya-kaya ki donya ora ning apa-apa. Isine mek Anin tok. Wah, tenan. Kowe engko ya kudu katut arus apa sing dadi obayanin. Apa lagune? Enek hubungane karo ya kuwi manten anyar. Wo nggih nggih. Gubuk asma asmara. Ya apa iki hubungane apa karo manten anyar? Manten anyar nek ora duwe asmara apa iso dadi manten? Lho piye ta kowe iki? Oh iya iya iya. Kok mari PKK iki piye ta kowe? PKK ya apa? Pekok. Iki piye ta? Lah dadi manten nek ora duwe tresna, ora duwe asmara, arep ngangge apa? Ngangge duit? Duit entek asmarane ilang. Gaya wajah gaya ayu ganteng. Nah, nyelot tuwek. Asmarane ilang. Lah mulo saka kuwi luwe becik gubuk asmara, asmarane ben langgeng saka jero ati. Ora beda kaya gegadangan Gus Audin karo garwane Lestari Widodo nganti tekani kaki-kaki dalan ini. Ni enggal kaparingan putra kinarya suh taline katresnan. Ya kuwi wujuding boneka sing iso nangis iso guyu. Apa to? Anak. Anak utawa su? Su. Nu. Nu. Nah, sunu iki basa Kawi. Nggih. Utawa putra, ana sing ngarani Atmaja. Lah kuwi anak. Wo nggih. Coba temen gubuk asmara nggih. Biasa mawon riyen, biasa mawon riyen. Tapi sepira Pak De? Nih. Nah, buka demung, buka demung, buka demung. Sing demung galak.
luwih galak dek lek ngingu brengos. Wah, tenan. Lah sing gedhi pantes sing cilik kaya Setiaki tapi Setiaki kecepit. Kaya selondreng. Ya, Cak Bagus. Buka demung nggih, mumpung sing demung ana. Ya. Bagus. Yo yo, kakak Pak Haji Muri, tidak lupa buat burindu rikat po. Yes. Semoga berkah. Amin. Ini buat aku kelingan, ku buka. Coba komposisi ini rada mekar nih bagus. Yo yo yo.
ngarak rumiyin Ani Narabia. Wah. Nggih. Wektu swasana kang saya dalu. Nggih, Bas. Coba digaweke pengasih Pak De, pengasih. Dadi ora anu sak orane awake dhewe mayang ana kene, lek-lek ana kene, ora mung sadrema atur panglipur. Nggih, leres. Ning yo karo ngalah berkah, golek tambang ilmu, golek undak-undak ning kadewasane pamikir. Lugune tumrape agama suci, rak ngono ta wae? Nggih leres, Bos. Lah iya, kuwi rak ya Islam. Nggih Islam. Nggih, weh, luar biasa salat wis tekun. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah dengi kuwi ya ngabari aku, iki alhamdulillah, Bos, iki aku karo Agus Kibot mahripan ning ngene Pak sapa ngono dengi wis ngabari aku. Lah tegese salatmu wis terbuka, terus tinar buka. Nggih, matur suwun. Tapi digrampyangke Pak Dim. Lho nek ngrungokne gram yang ini nak sir ngangkat apa e penak. Heeh. Mbahmu diaturi minggah ning sasana Magelaran wa. Monggo monggo Abah. Heeh. Ayo royo royo. Ana Abahmu sampun siaga ta Bagus? Nggih sampun monggo Kang Minulya Abahmu. Majus diaturin derek nikah ning sasana Magelaran. Lah Majus sisan gawe. Bareng-bareng ngalap berkah cah Bagus. Ya. Pisan kasih ya Cahayu. Yo yo. Mantan hanya
Wah. Sawetara wektu awake dhewe makmum nderek abdae. Dadi mumpun dalu menika tukang prayoga. Monggo, Abah. Nggih. Suarane entek wagareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya. Rahayu. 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 Alhamdulillah hirabil alamin dumateng para bapak ibu jamaah tamu undangan lan dumateng para ulama-ulama, para kiai-kiai lan para umara-umara lan para seni-seni. Hadirin hadirat jamaah tamu undangan betul-betul dalu menika dipun mulyakake Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mboten Pak Bu nggih. Nggih. Kranten kula pasti tasih paringan taufik to hidayah saged bakembal kanthi kawontenan sehat walafiat boten wonten alangan setunggal pun napa walaupun siang tadi hujan. Pantes sangat kita muji bungah, muji syukur ngarsani Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillah rabbil alamin. Selawat serta salam mugi tetep kunjung ngarsanipun dumateng para panutan kita nggih menika junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita ajeng-ajeng safatipun awit wonten ing donya menika ngantos dumugi wonten ing akhiratipun. Amin. Amin. Allahumma amin. Amin. Para bapak ibu jamaah tamu undangan sedaya ingkang betul dalu dipun milyaki Allah Subhanahu wa taala. Ing dalu menika nduweni hajat niat meringati junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supados kula mesti pikantuk berkah safatipun wit wonten donya ngantos dumugi wonten ing akhiratipun. Pranggih ngaten Pak Bu. Nggih. Dados awake dhewe ngumpal kumpul ngaten iki bethike pados ridane Gusti ingkang Maha Kuwaos meringati junjungan pun Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun bentuk wujudipun mekaten Pak Bu nggih. Nggih. Sing penting kita cinta kepada Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo pancen yo kita cinta budaya kita sendiri yo kuwi seperti apa ini? Wayang. Nah, budaya itu indah, apik, bagus. Ning jangan dikotori. Iki mang tak semakat sore jan apik mening. Ning dunge teko glowo munggah mek rusak katokan wis ngotori budaya. Nyapa wah dingak dinguk. Ya kok ngomongne kato. Mek sak katokan sudah mengotori budaya. Kuping murungokne tak omong. Nggih, Pak. Patos tuntunan lho. Lah. Yo dagel nek ndak sombanyol, ndak songguyok wong berarti dagel ndak. Nggih. Kulo iki terkenal, Pak Jan. Ndak tepak. Okay. Jane awakmu tadi jan apik banget mening mek sak katokan ku ceblokmu. Jane okeh aku le muni ya, tapi tujuan saya kan menggenahkan. Nggih. Lah, pramila saking menika dumateng para bapak ibu jamaah tamu undangan para warongga seni budaya ini, jangan kamu kotori kepunyaan kamu sendiri-sendiri. Agama kalau dikotori pengeluh agama juga ya menjadi oknumnya. Pemerintah pegawai mengotori kepegawaiannya ya juga mengotori pekerjaannya oknumnya. Akibatnya akhirnya boten sah. Lho. Ngono iki nek kowe ndri pendapat bantahan. Insyaallah bensin menawi ditimbali mriki malih mboten kula baleni malih. Ora baleni apa?
katokan iki. Oh, ini malah dibaleni malah. Sebab jan-jane jan Pak Bungeh semua sama. Semua itu kalau dikotori sendiri kok tega-teganya. Agama dikotori sendiri, pejabat pemerintahan dikotori sendiri, seni budaya dikotori sendiri, bedake mek gur kangge golek duit ben oleh duit. Akhirnya duit iku lho ndak barokah. Ya wah ya. Nggih. Kowe apa mau barokah ndang tuku mobil wah. Mulanamu ndagel iki aja ceramah-ceramah. Tak dongakne lek dagelmu api tak ceramah. Lek di mobil loro wis. Lek ceramah ora tak dongakne kowe. Mau tumbas mobil kalih. Lho, mobil-mobilan. Pak Bu. Nggih. Bengi iki mulutan. Tadi sudah digenahkan dening Gus Gendeng nggih to. Pengajian yang luar biasa. Tadi glowah sudah ada tidak Gus Gendeng ngaji? Sampun wonten kula ndelik. Nenggo parkir teng ajeng. Lah nek pengajian iki kuping merungokno. Nggih. Pak Bu. Nggih, awake dibengi iki ndak sia-sia, Pak Bu. Melekan dengan seneng seperti ini pokok ndak dikotori glowoh itu berkah. Tapi niku sudah dimaafkan gitu. Oh, sudah kalau ndak dibaleni. Alhamdulillah. Ndak dibaleni ndak dimaafkan. Iki yo guyon yo tenan lho, wah. Nggih. Siap. Bab bengi iki kita semua itu muji bunga, muji syukur rasane Allah kanthi seneng. Seneng dikanteni budaya kita sendiri, Pak Bu. Nggih. Aja kok kira awake dhewe iki ndak mewujudkan nglakon dawuh Allah Subhanahu wa taala. Wonten pundi, Mbah? La ing sakartum la asidanakum wa la ing kafartum inang adabi la sadid. Lambut awake dhewe iki diwehi kenikmatan awake waras, weteng ya warak tas diingoni, gawe sandangan kabeh ora gawe kathok. Kelawan di papan ndak diusir siapapun. Kuwi perwujudane kudune iki bungah. Perwujudan syukur kuwi bungah. Wong bungah iki iso mesem, iso guyu. Lek hanya ucapan alhamdulillah, tapi perwujudane ndak ayem, ora iso mesem, ora iso guyu. Bagaimana? Lampun awake dhewe iso mesem iso guyu keadaan yang seperti tadi yang sudah saya katakan, Allah bakal nambahi berkah. Tambah. Ning sebaliknya lek kalau kita mendapatkan kenikmatan seperti itu ndak gelem nyukuri malah ngufuri, wala ing kafartum inang adzabil asadid. Dilaknat. Mulane akeh wong susah dilaknat. Ketoke ajakane ya jenggerenge kaya-kaya jan top marko top tapi kenyataannya gelisah susah. Itulah perwujudane laknate Allah Subhanahu wa taala. Ndak iso mesem, ndak iso guyu. Kamu kok keadaane ya wetenge warak, awake waras, sandang itu di panggonan. Ning krana ndak gelem ayem su kur ya perwujudane laknat betina susah gelisah. Bagaimana kira-kira? Yeah. Ini dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, Pak Bu. Yeah. Bagaimana? Nggih. Yeah. Mulane aja kok kalahne sak kathokan Allah. Nggih. Yeah. Siap. Kuwi durungokne kuping mak celeng ditampa rasa ijan lara. Nggih. Lah tenanan. Saya itu cinta budaya betul, tahu aslinya budaya enak ini tahu kok kotor sak kathok. Nggih. Naudzubillah min dalik. Lha.
jane jane ya iso ngono kuwi. Apa maknane nang sumelik? Apa? Maknane apa? Nggih. Napa nggih, Mbah nggih? Wis gampang dodohno sing adoh perkara sing kaya ngono kuwi ngono lho. Nggih. Sing guyu kuwi jane paling apa ya? Iki ya jane. Oh dibiasane kowe ya banyol nyeroboh bodong guyu ya setuju wah ya. Ngono gayane aku omong ajane kok ngelek-ngelek kowe wah ya. Bolo sapa to ajane? Iwak cucut dilanjut. Demen ya wah. Nggih alhamdulillah. Monggo apa? Tapi suara panas ya, Bang. Ngrungokke pengaosan. Langsung adem, Bos, teng pikirane saestu. Kang Gareng tak delok jan semangat. Tapi adepe kelir. Joget karo wayang. Nek wani yo ngadep ngalor ngono yo jek karo. Niki mumpun iki niku ngadep ngalor. Tapi mek rokokan ngono tok. Nah. Dirose pajar belian. Nah. Ben entuk pepajeng ben uripe kaya berlian nang ngoten. Ben luar biasa. Nah, nggih. Pak Bu. Eh. Supaya kita semua bisa mengerti apakah itu agama, apakah itu budaya, apakah itu aturan-aturan yang harus kita tepati. Ngoten Pak Bu nggih. Nggih. Patrik rungokne para trik. Kowe iki yo ngendang kaya pinter manti bayan. Lha kaya Rendra malah turu le abah ya minggah. Nah, ngono. Trik Kang Gareng Renare do ngomong rene pas di waktu susah ya lah. Ya yo gendut pisan. Lek susah rene lek bungah ra rene ngene priya. Matuk ben susah ben rene ngene ya. Pun mboten susah kok, Mbak. Ki apa urip ki mek karek nglakoni kok susah. Salah dhewe susah. Lah nggih, nautu pirah mendali. Ya ya iso jan. Wis pokoke dodohno. Wis pokoke terok-terok glowoh lah. Pak Bu. Eh, bengi ki sing luar biasa ndak pajar belian tok kita semadi mata Allah Subhanahu wa taala sing duwe jagat ya juga luar biasa. Jenenge mringati Kanjeng Nabi utusane Allah sampai ya ngene iki kok jek. Jek napa jek padha seneng-seneng. Ya inilah yang dicari Allah Subhanahu wa taala menandakan cinta Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan kamu pandang wong mulutan kok wayangan campur sarinan pengajian apa neh jaranan lan liyane lah kon sing piye nyeluk merenget iki dengan cara yang supaya orang bisa menerima dengan keadaan penjelasan agama supaya bisa meneruskan agama yang digawa Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketoke anggitane wae sing ndak ngerti. Wah, rumangsane dungleng-dungleng kaya ngene iki elek. Yo sing elek mesti tok kemang tok. Katok. Apa? Katok. Saya bisik-bisik karo Pak tentara, Pak polisi, bodho ngelem. Lah ya Mbah. Gamelan dituthuk ning kuping kok enak seneng. Pakne budaya iki seperti enake. Ya mulane sampe dikotori ngono ki jan. Eman itus ya. Eman. Kendang dituthuk enak, demung tutuk enak. Wah rebab di onak kabeh ki enak sing dene wis sitok. Tok. Diangkat sebab begini semuanya kesuwe prayoga glowoh khususe Pak Bu. Iya. Supaya budaya iki ben diakui orang-orang sing ndak patek demen. Ayo budaya iki digawe budaya ingkang
luhur, adi luhung betul-betul. Sebab ini tidak ngerti ini budaya Jawa ini luar biasa. Mungkin wong sing tidak demen rumang sana ini elek. Terus elek ini ngendi. Ya maka itu emang lo elek. Ya bawah. Maksudnya apa wah gue mau? Naudzubillah min dzalik. Nggih, pokoke aja dibaleni malih. Sedodono sing adoh. Banyol tak warewah ya. Contone wong salat lek gawe sarung ndak oleh. Ngono wong sing ndak anu sok iso guyu. Oh iya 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 iya. Wong salat iki dikongkon yo ora oleh. Lho, ora ngelik iki lho Bah niku. Wong salat dikongkon yo ora oleh. Lho wah. Lho kok ten apa kok mboten nangsal? Lah wong salat kok ngono tuku rokok berarti pacul dasmu. Wah iya ben. Wah. Malah lucu abahe to. Lah iya kok dadu iya. Nggih. Saya tanya lagi, cara awakmu iso ndagel. Nggih. Kalau kamu minum sehari berapa kali? 3 kali. Rosol, dah nih oleh belenger. Kamu satu kali saja kamu tidak mampu. Loh, kenapa? Coba. Kenapa? Modelmu. Satu kali berantas itu kamu minum. Bagaimana cara kamu minum? Woi, iya. Nah, dengan kata lain kali karo ping gue ora podo menurut wah. Wah, ngombe musang bludak napa tengku ngombe kali berantas. Yo ndagel jumlah ngono-ngono kuwi lho aja kathok. Oh iya, pokoke jumlah dalam-dalam ki aja kuwi jan di sisi rahasia. Lek matamu njaba matamu bareng ndak nemen-nemen apa matamu ki malah ape. Wo ngoten. Cangkemmu ya ape lek sampe mek kathok kuwi kalahe. Oh, nggih. Eh. Kapok prawe. Nek kula omongi angel Bah niku pangkat diomong-omongke kok niku. Nggih, Bah. Siap. Nek kecuali saya seperti ini ndak cinta budaya, ngono kok tegur kena. Loh, ngene. Kenapa kok ditegur? Loh, rumah kamu kayu. Maksudnya kalau saya ndak cinta agama ndak terbukti no. Cangkem rewel wah ora tau nanggap wayang ora tau nanggap jarana ora tau nanggap apa-apa cangkem rewel ngono kenek penggaku semua ya cinta seperti itu kok. Nah, ulakno ndak rela budaya kok. Nah, tepuk tangan. Kira setuju karo aku ta awak. Wis kula wong ora tau wayangan. Lah nggih. Melok wayangan terus. Lah iya. Kok kon dhuwur ngomongne apa? Gumun aku ya. Bagaimana Pak Bu? Masuk. Mergo mambeng aku ngaji mek tuwi dik. Kok niki mungkin los, Mbah. Santai mawon. Sampai subuh. Amin. Ya, amin. Amin. Sing penting gareng nang mayang sregep jelang jelas wis tepak pokok antasena kok kudu ya wis tepak pokoke pokok wis sanggene kudu rapi Mbah sanggene kudu rapi lara rapi ya ndak oleh nah Pak Bu inilah perwujudan Indonesia seperti ini Pak Bu jangan merasa kamu semua itu sok suci merasa suci wong padha ngembel taine ya. Nah. Nah. Ayo bar ngelokne apae rusuh, ayo. Mbot. Ayo, mboten. Ngembel tai. Malah kok baleni wae. Pak Bu. Eh. Memang kaya nerokne wisanggeni Pak Bu to, Reng. Lha kene dong, itu ilmu. Ya kudune ya ngono apik. Ben dikancani melek diceluk Pak Bu itu. Mboten ngoten kok turu sik kabeh, Man. Diselani sak lakune peringati
Nabi Yesus lagu apa kae? Napa niku, Mbak? Bojoku nakal? Heeh. Oh, oke. Iki lagu juga ada. Nah. Ada apanya? Tuntunan. Ada tuntunannya. Iya. Coba Gus diumpamakan bab iki cocok memperingati Kanjeng Nabi. Nggih, coba iki ngeling-eling anu. Ngeling. Babone bojo bojoku nakal. Hmm. Nggih. Bojomu nakal ya, Reng. Astagfirullah. Naudzubillahi min dzalik. Nah. Lagi Mbak Maidus wah. Nggih. Yang belakang dengar apa tidak? Dengar. Dienakan apa tidur? Dienakan. Apa saking enake ketiduran. Mereka Sri Kandi kalian Sadewa wonten pundi posisine? Wah. Alhamdulillah. Wong. Wow. Semangat loh. Ya, supaya lagu menggugah kita semua, Pak Bungke. Nggih. Muga bengi iki peringati Mauludun Nabi, peringati junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana? Mpun wampun. Lho, malih. Oh, aku demen krungokne ndak dalang. Cek bayarane panggah. Oh, bayarane iki butuhe berkah kok ngoten. Dipen tambah berkah. Bengi iki luar biasa Kang Gareng. Nggih. Ada Pak Kito. Pak Kito. Ada Pak Kriston. Pak Kriston. Ada Bu Rindu. Bu Rindu Rikat. Nah. Pak Tentara. Nggih. Engko Pak Tentarane limbukan njaluk sak lagu. Oh ngeten. Ada Pak Ribut, juru kunci ngujang ya rawuh. Ribut ya wong kae. Ribut karo apa karo kethek. Luar biasa. Inilah menandakan Indonesia berpancasila dan berbhinneka tunggal ika. Lah untuk mewujudkan bhinneka tunggal ika iki kamangka dipun teliti-teliti sumber bhinneka tunggal ika di Tulungagung. Iki lek Tulungagung ndak iso mewujudkan gegambarane perwujudan bhinneka tunggal ika kan ya kurang jangkepe. Semoga-moga Pak Kriston sak kawan-kawannya le nyeponsori niki saged berhasil. Amin. Mergo kangge maslahate umat khususe Indonesia umume donya, Pak Bungke. Yeah. Saya sendiri juga jan salut sekali, Pak Bu. Saya duwe gagasan cara wong-wong bodho cocok matuk. Apa gagasane? Gagasane Mbah Musok iki upama iso ya untuk mewujudkan bhinneka tunggal ika. Kuwi ya duwe masjid, duwe biara, duwe apa kene? Gereja, pura, ya duwe pura. Pancen mewujudkan bhinneka tunggal ika seperti itu, Pak Bu. Ya sing Islam ke masjid kana, sing Buddha ya ning kana. Enak, Pak Bu. Itulah Indonesia. Seperti Pak Harto di Bali itu ada 5 jejer, ada masjid, ada gereja. Ya seperti itu. Ipo pemerintahan Tulungagung iso ngundah nilai tepak ya. Tapi ora iso wujud tak wujudne dhewe ae. Nek pancen ya dongane wong pirang-pirang mbahmu pancen ya gendeng kerukunan. Demen ayo sing rukun perkara agama lakum dinukum waliyadin perkara amal akmaluna akmalukum yang apa warga Indonesia kok gemberah dhewe-dhewe iki lho kok ndak paham lek wong Indonesia iki berpancasila bhinneka tunggal ika NKRI agama mati lho. Lek merasa di Indonesia ndak paham ya ngaji ning Indonesia dhisik to. Lek Indonesia iki seperti itu, ngoten lho wong Pak Bu nggih. Nggih.
Nggih. Bagaimana? Lalu kita jangan was semelang menjadi orang Indonesia, berbanggalah Pak Bung. Mereka kuat sangat perekatipun Bhinneka Tunggal Ika dengan Pancasila, dengan NKRI harga mati dan Undang-Undang 45. Mereka terima kita ini ya, diliwat media dakwah, liwat seni, mereka dikotori besok. Wah. Ajare kok setuju men wong-wonge. Ki lanjut apa lanjut? Lulu. Lanjut. Tetep lanjut. Pak Bu. Nggih. Lanjut nggih. Lanjut. Kat sore sudah didongleng-dongleng, diselingi lagu, selingi seperti itu supaya bisa masuk dalam jiwanya sendiri-sendiri, supaya jiwanya itu hidup Pak Bu. Jiwa itu kalau tidak hidup itu jangan lemah sekali, seperti dikatakan Gus Gendeng tadi. Mengapa kalau kita semua itu dengan agama menjadi lemah, tapi dengan harta benda kok tidak lemah? Kamu kok agama sudah mengatakan Pak Bu, innamal a'malu biniat, segala sesuatu tergantung niate. Lek barang apik kuwi diniati saja sudah mendapatkan pahala, apalagi dilakukan sempurna. Neng biasane ingkang panjenengan lampahi penyeraosaken Pak Bu, lek barang sakliyane ngamal kuwi iso niat, neng dunge ngamal kuwi ndak iso niat mergo ndak gelem. Contone sing bukan ngamal iso niat, urung enek apa-apa lho niat gawe omah, urung enek apa-apa niat pengen tuku motor, urung enek apa-apa niat pengen rabi, urung enek apa-apa niat pengen duwe anak lan segala-galanya, ya ya. Tapi duwe ngamal delok-delok ndek enek, ora apa-apa. Suatu contoh, adakah kamu mempunyai niat api delok jale, dai delok jale, wong-wong kabeh lho. Duwe niat api nang enek ora delok jale. Ada raimu. Syukur njeboh awake. Lek cangkem iso duwe niat api, hakikatnya itu adakah seperti kamu duwe niat pengen gawe omah kuwi dalam hati? Wah, ora nek cangkemmu. Kuwi malah apik cangkemmu ngene, elek katok mong malah. Rasakan Pak Bu. Kalau baik-baik kamu kan ndak mau niat. Mergo ndak mau amal. Darah niat ini belum pada belum apa sama belum adanya. Contohnya pengen gawe omah jeneng urung di apa-apa jane. Niat ada apa tidak? Urung nek apa-apa cacah pengen tuku mobil barang ngene jale. Lah ngamal kuwi lho, kok ya ora enek tak pengen ngamal. Rasakan jale, ora nek apa-apa pengen ngamal enek ora jale, delok jale. Wong-wong kabeh. Sok-sok mboten kepikiran. Kada kepikiran Kang Gareng ya. Sok-sok mboten kepikiran. Wah, iki pancen di enek. Kepikiran. Mboten mergo lali nggih, Bang. Kok lali apa ini kaya kok lali. Pak Bu, kamu rasakan lek jumlahe ngamal kan ndak duwe niat. Kamu bareng ngamal niat saja sudah mendapatkan pahala, apalagi dilakukan sempurna. Mengapa ya seperti ini orang-orang itu kalau tidak iman itu tidak duwe niat api-api seperti itu. Monggo diraoskan sendiri-sendiri Pak Bu. Aja sok ngablak ya glowoh kuwi. Engko tak urus bingung. Bagaimana kira-kira? Cocok. Cocok ora Kang Gareng? Cocok, Bah.
kamangka lek sudah mempunyai niat itu pasti berusaha mewujudkan niatnya. Iya apa tidak? Contoh mbahmu duweni niat demen grebek Bhinneka Tunggal Ika, duweni niat tak wujudkan yo kuatah Bu Rindu. Berarti Bu Rindu sak kru rung patak niat rung tenanan iki. Nyatane okeh mbahmu. Tapi rawuh mriki rak mujudke niat to Mbah niku. Untuk iki yo. Oh, ngoten. Maksud saya semuanya saja sering bareng-bareng berpikir ingkang positif, ingkang positif yang ada isinya ngono lho. Ora dikotori garek kok garek ati glowo. Glowo iki. Segala sesuatu tergantung niatnya. Iya apa ya? Lek cangkem ngomong cangkeme lecek glowo iki. Ya wah. Nggih. Ora lecek ora leh duit. Bagaimana kira-kira kalau barang baik itu kok tidak ada niat tapi sakliyane ngamal-ngamal kangge awake dhewe jumlah gawe omah tuku montor lan yane kok urung nek apa-apa le niat le mikir sampai mumet iki Kang Gareng. Ora enek wong pengen ngamal sampai mumet ya ora enek. Nggih kadang mikir alah uripe kaya ngene kok ngamal kadang ngoten niku. Ya ngono ya, Pak. Nggih. Wong nggih iki lho. Pak Bu. Nggih. Luar biasa bengi iki masih bersama kita-kita mewujudkan napa meringati junjung itu orang besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanti seneng mergo ada budaya yang bisa menggugah kita, mengindahkan kita ini. Neng aja dikotori wae ya. Nggih, apa? Lek ning kono-kono aku ora krungu ora apa, bali ning kene krungu aku eman-eman tenan wae. Tenan. Sesuk mule katoke dumbah kok. Dadi ben resik ngoten. Nggih. Maksude suwale glowo niku lho. Ini neh apa wis iki? Lho lho. Mali. Piye to, Pak? Ya. Ya seling lagune iki mah kan ya sak poin-poin bisa. Nggih. Bisa genah apa bisa genah? Nah, sak poin lagumu tuntunan jus tuntunan neh tuntunan. Tuntunane neh dionekne ben durung kok glowoh ora sore ngablak cangkeme. Nggih. Pi aja lali Gus Saudin juga nggih, Pak. Iya, iya. Nah, kangen kula. Oh. Wah Mbak Medus jumenengnya lho wah kowe lunggu wah kowe lunggu wah nah. Apa terus arep takon ngadeg kowe ngawur cedak abah kok arep ngadeg sakjen-jen ya jus lagu tuntunan lagi ya. Supaya menggugah kita-kita semuanya ini supaya seni itu bisa menjadi tuntunan tidak hanya tuntunan saja. Musisi. Suaranya, semangatnya semuanya. Nah, Sri Kandisa Dewo. Coba tangannya diangkat semuanya Arbesta juga. Satu tembang lagi. Tuntunan. Wah, HP-mu wah. Yuk. Madu TV. Ana Gus Saudi. Yang dari Lampung Sumatera Bali Tuban Mulutan. Buat Bapak Kristen Ibu Rindu Rikan semuanya Bapak Sukoro. Ayo. Menjen melo ngajine
sapa wae mangan sate iku enak rasane ngene karo anakku wae Gus Audin wae. Amin. Jagre budaya. Maju. Ada Sri Kanti, ada Satewa. Asyik. Ada Halaina Jaya. Seneng napa mboten Pak Bu? Seneng. Tapi seneng ya seneng sing berakhlakul karimah. Supaya doa kita dimakbulke dening Allah Subhanahu wa taala. Mergo pengiki pasti semuanya mempunyai niat tersendiri minimal awake supaya waras.
ning sosora dieling niki yo lali paling pol. Ning dunge lara pengen waras, dunge waras ki ndak pengen disyukuri. Lan duwe niatnya kaya Bu Rindu pengen dadi wakil rakyat ning Jawa Timur. Nek ndungomu tenane yo dadi. Pak Kriston ya juga pengen jadi wakil rakyat di Tulungagung, apalagi kayak Marsono wae ya pengen jadi wakil rakyat di daerah Wong Sendangan dan 2P5 lek tenanan jadi kabeh. Amin. Kok kira kajat nianmu kabeh lek jadi kabeh aku susah bungah banget. Sing loro waras aku ya bunga, sing melarat sugih aku ya bunga, sing susah bunga aku ya bunga. Pokoke sekabehane iki bunga kula demen. Mulane bengi iki ayo bareng-bareng ndedonga. Perwujudan donga kuwi ora mek lenjolak njaluk lho Pak Bu. Napa? Perwujudan donga ki ndak njolak njaluk sebab ing Al-Qur'an dawe Allah wabek tanggu ilaihi wasilah. Wasilah dari kata wasola dari kata tetemon. Nah, iki lho sing perlu dipun ngerteni Pak Bu. Dadi njaluk perwujudane wong tetemon. Kek wong tetemon iki ora seneng ora mungkin njaluk diweki. Ngono lho wong. Dadi lek njaluk ngarsane siapapun itu kudu seneng paitane, seneng karo sapa? Kowe njaluk karo sapa? Njaluk perwujudane seneng Pak Bu. Wabek tanggu ilaihi wasilah. Bagaimana kira-kira bisa diterima apa tidak ya? Bisa. Dadi awakmu seneng karo A. Kuwi tanpa njaluk wis diwehi perwujudan njaluk seneng. Contohnya memang Pak Polisi karo Pak Tentara sanding aku. Enek salam templek ning sakku Pak blesek ya ta. Tak buka 250. Eh yo. Tak wekne Pak Polisi ini 150, tak wek Pak Tentara ini 100. Enak ya mek kuwi tok. Tak wekne mergo ajakne mbek aku mengajakne seweneng. Lha perwujudan njaluk ngono kuwi lho. Orangnya kue perwujudan dek jaluk pakah, ye, mengak pun julak jaluknya. Untuk kue wabek tangguh ilaihi wasilah, wasilah kue wong sing tetemon, wong tetemon orang seneng kue tidak bakal diwei ngono lo wong. Beda lek golek Pak Buge, lek golek perwujudan dek wong golek kue nyambut gawe. Kowe golek hasil apa ae perwujudane nyambut gawe. Lek ora nyambut gawe ndak oleh hasil. Ngono wah. Wah, dalem. Kuwi krungokne apa ajake kok mirengaken. Sanding ndak patek krungu ajake. Mirengaken. Nyambut gawe. Wasilah ki apa wah nek mlungok. Tangga kula wasilah. Kok tanggamu maksude abahmu. Wah. Benjing kula WA Pak Bos. Dados niku contoh saiki cara Pak Bu Rindu pengen dadi apa? Wakil rakyat. Kan njaluk dadi to. Perwujud yang dadi jadi Bu Rindu seneng karo A. Aku iku mesti nyoblos. Seneng BB nyoblos. Lek ora seneng kon nyoblos ora sudi. Seneng tok ora muni kon nyoblos wis nyoblos. Kuwi lho perwujudane wong njaluk. Wong apa? Njaluk wong nyuwun. Ngono lho wong. Iki ngerti ora wong iki. Ajakane kok ae. Ndak patek ngerti pengertiane iki. Wis kurang genah ya ngene saiki ngene. Raimu kabeh di bujuk ora. Kecuali sing ora duwe nggih to. Kowe lek njaluk bojomu perwujudane njolak-njaluk apa wis seneng jale? Kowe seneng ngono ora langsung diweki to kira-kira. Ter padha irenge. Apa wah kuwi mang?
sir podo kencengi. Eh, senenge matamu. Tir podo irenge, sir podo senenge. Apik ngono aja aja kok enggok sing ngajake. Ngono kuwi mau semurno lho wah. Itu cangkem dagel tadi jadi yo lek ra murno ra pantes. Pak Bu. Nggih. Itulah perwujudane wong jaluk kuwi tibake seneng. Ngono lho. Lek ora seneng perwujudan wong jaluk oleh tuwitik wong. Contoh tukang ngamen kae kan ya wong jaluk ta. Kae ora mungkin seneng kasing domah. Mulane oleh meger ya pure tir 500 1000 repes 100 repes ngon sosok ya nesu barang itu perwujudan wong jaluk oleh kaya ngono kuwi lho lek perwujudan jaluk yang seperti itu seharusnya perwujudan jaluk iki seneng ngerti seneng ki awakmu ora kantenan aku wis seneng barang gak diwewehi kurang senengmu iku kurang urung jeblos dhahiran lan wal batinan. Lek wong seneng dhewe wal batinane diwek lan ora iki tidak ada keluh kesah ya apa tidak. Jangan kamu bantah salah butuh. Lek iki le pangkale jaluke lho. Bagaimana? Dadi perwujudane wasilah wong nyuwun kuwi seneng wabek tanggu ilaihi wasilah. Ngono lho wong. Lek perwujudane wong golek kuwi nyambut gawe mesti bayar miturut pretasine dhewe-dhewe ngaten lho wong. Bagaimana kira-kira? Bagaimana kira-kira? Cocok. Mulakno ayuh dirasakne dhewe-dhewe amun jaluk nyang mae oh sapa ae khususe ngrasane Allah wis rumangsa diweke apa urung lek urung ya kuwi manggel ora pas carane ndak pas carane lek pas carane otomatis kira bagaimana kira-kira bisa dipahami apa diterima apa tidak ya ini ya. Apa yang lebih ada yang baik tidak ada ini ungi pedomane agomo pedomane Al-Qur'an wang Pak Bu puwintero kaya apa kaya karom kuwi carane njaluk panggah hijah patekah dipatekai ya rumase wasilahi patekah patekah iya juga kena ae tapi perwujudane wasilah itu demen demen sing kok patekai ora mek syukur matekah tok ngono lho kamangka wong demen kuwi wong rungokno tenan napa wong demen kuwi lek ora cethuk karo perwujudan di demen iki ndak iso ya iso rem mboten nggih resah kok resah ora iso. Saya contohnya kamu-kamu semua itu demen barang sing rupo kok tau kok ruin piye gak te kok jare waran aku. Ndak iso mulakno ning kono kuwi aturan agama sapa wonge demen karo kiai, prasasat demen karo wali. Sapa demen karo wali, prasasat demen karo nabi. Sapa demen karo nabi oleh ridane Gusti. Kuwi lari ane. Ning sosok wong kebanteren ora demen karo kiai langsung demen karo Kanjeng Nabi. Raine urung tau roh potone urung tau roh. Kok pengen ngengkel. Aturan main kuwi seperti itu. Sapa wonge demen karo kiai, prasasa demen karo wali. Munggah seperti itu. Kowe demen bareng Kanjeng Nabi kok sanjunge sampai lek kowe urung tau roh wong-wongane. Kira-kira ya ndak bisa mewujudkan kecuali tahu ngipi cetok Kanjeng Nabi jadi tahu cetok ya wah ya yeah. Bisa demen perwujudani pun ini orang tahu cetok belas ini cara wih so wah demen uang sih orang tahu cetok belas ini peternate iso apa kira-kira kita nge kadosnya sakit atau dia iso apa kira-kira kita Insya Allah sakit ya terus. Saya contohnya aku demen uang sih lo tau harus ngisah kayak apa tak teko. Dalam
Kowe ndemene wong sing ora tau roh belas nek iso kaya apa tak teko kaya apa. Contonono aku. Ayo. Ayo, nganu. Tanggung jawab lho, ayo. Kinten-kinten. Lho. Contone, ayo tanggung jawab. Contone, kula oh ya ora tau roh sapa-sapa iso ngipi lho. Roh sapa-sapa iso ngipi. Mbok mboten saged bah niku. Niku mokal le niku. Mboten saged niku jelas. Keputusane? Keputusane nggih kula serahne njenengan. Lho ora iso apa iso? Mboten saged. Ya ngono genah. Kujene plin-plan kowe iki. Jelas mboten saged niku. Contoh Pak Bungge, njaluk ngarsane Allah tetep wasilah, njaluk ngarsane negara tetep wasilah. Wasilah yo kuwi mang tetemon karo sing kok jaluki. Contoh njaluk negara wasilahi awakmu cethukmu karo sapa? Karo Pak Pri demen yo gampang diweki aspal. Lha ora demen karo Pak Pri yo ora diweki. Ya beda kira-kira. Apalagi awakmu iso cethuk karo langsung Pak Jokowi ngono kuwi demen tenan, asli demen kono ngakoni. Kira-kira awakmu yang njaluk apa ya dituruti. Ngono lho. Berpikirnya yang logika saja wong-wong, jangan hanya mengada-ngada dan mengayal. Ngayal. Bagaimana kira-kira? Masuk caranya njaluk tibake seperti itu, carane golek tibake nyambut. Jadi genah aja megur ngawang-ngawan bengbengi jolak njaluk ngarsane Allah tanpa wasilah. Upama diweki kira-kira jan kepenakan ae. Maksudnya cara wong santri-santri njaluk megusal diweki kepenakan. Ora nyambuk geblas sing njaluk dhuwit diweki, njaluk apa diweki karo Gusti Allah. Repenak banget. Mulakno harus bisa mengerti tata cara permintaan dan tata cara golek. Ngoten lho wong. Bagaimana poin yang hanya ini? Masuk. Masuk apa tidak kira-kira? Masuk. Masuk tok apa masuk? Masuk bles. Nek masuk Udin nyelingi nyanyi den kok kang bareng kok ndak kok nyanyi ini. Ya lagu yang tuntunan. Ben dirasakan kenak muangsa agamis, muangsa religi. Udin wis turu apa melek? Tasik, Gus Udin mana? Enggak atuh kaco. Tapi trotak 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 trotak. Ayo! Yo! Sik den enek usulan den. Apa? Kuwi mung dadi manten bojone kok ndampingi nyanyi. Lah lah lah, garwane cocok. Wani ora mlaku dhewe. Cis gorene cis. Wong S2 dadi dosen rawani kebangetan. Iki. Iki ya kudu cara bali cah. Awas. Ya ya ya. Ngono ben rodok gayeng. Yo yo yo. Bali, Bali, Bali,
kaya manten anyar. Lah nggih, pawon enak njogrok malahan ngeten iki. Malah njogrok kaya manten anyar ya witu lele. Ha nggih. Kok ngadeg karo ngadeg karo. Lah jumeneng mriku, Mbak. Nopo lagune pun telas sore wau lho, Mbak. Lho, bebas mawon. Entek apa dibalen priya kena. Wah, sawangen. Sawangen kae sawangen. Sing manut sing ora manut agama karo negara. Ha niku lho pokoke kuwi. Lagi kula terus jumeneng anu Gus. Jumeneng kali garwa. Monggo Mas Glowo. Nggih. Tak tampur iki wawan. Heeh, di kancane. Nggih. Mbak sinten menika asmane, Wah? Dalem. Dereng tepang ta? Dereng, Bos. Nah, Mbak sinten kang garwa menika? Setiani. Setiani. Wah, cocok, cocok, cocok. Setiani. Monggo cakra budaya. Nggih. Sawangan nggih, Gus. Dulur-dulur sedaya. Sawangan. Sawangan, sawangan. Dua wae ram. Kongreng. Oh. Ana temanten baru. Temanten baru Gus Audin. Mbak Setiani selamat penobedo baru. Amin, amin. Kurang gati opo aku iki kurang sayang no katone tresnamu tenanan nah amin katone atimu yo tenanan alhamdulillah sing tak jaluk mengertine yen tresnaku mung karo kowe ora ono liyane ning atiku mung ono kowe amin kanca-kanca sedaya sawangan kae sawangan lah kae sawangan lintang ra kira ninggal no langite kaya katiku ning kowe kaya sayangku ning kowe selawase mung karo kowe amin Saurin Abang Juas Tanding gue Juas Hula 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 la Yo aho Negara Indonesia Merdeka Merdeka Raya waya Mulai Agustus 45 45 ae oh mulo kabeh aja perang dasar kita yo Pancasila oke masuk NKRI harga mati harga mati ayo podo Bhinneka tunggal ika Undang-undang dasar 45 iku kanggo negara Indonesia. Mantap bro. Madu TV.
sawangan kae sawangan kae sawangan sing ramanut agama lan negara sawangan kae sawangan sing ramanut agama lan negara manggon ana ing penjara mulo ya padha ilingo sabete yo manut aturani sawangan kae sawangan la kae sawangan sing ramanut agama lan negara sawangan kae sawangan la kae sawangan sing ramanut agama lan negara. Ayo sendur manggon ana ing penjara mulo ya padha ilingo slamete yo manut aturane manggon ana ing penjara mulo ya padha ilingo slamete yo manut aturane. Ya, pinarak dulu. Pinarak dulu. Neng pun mandap riyen, pinarak dulu. Sidene semangat ban joget ngowe ngene. Wah, sendur meneng. Sendur meneng rubang ini gendote ngene-ngene. Kuwi bang ceritane bisi arep njaluk kenceling. Oh, ngoten. Nah, kena njaluk kenceling tapi kok ngajek kabeh kudu kompak le nyanyi. Gendrengan. Tak kenceling satusan lewe kok kompak lara kompak ya gah. Aduh, iki. Pak Bu. Bagaimana lagu-lagu yang dikumandangkan bisa mengingatkan kita, bisa mendamai kita, iya Pak ya? Ya. Inilah budaya seperti ini ngeluluh, untuk nuntun aja, hanya tuntunan saja. Iya. Nah ini Bu Rindu ceritanya mempunyai teman-teman yang bisa melakukan Bhinneka seperti di Boyolango. Kalau ada bisa diungkapkan di sini, Bu Rindu siapa? Oke. Bon kondur. Oh, kok kondur? Jan tak tepak Bu Rindu jan. Oke. Di media di Madu TV bisa didengarkan banyak pemirsa. Oke. Nanti beda pandangan sosok Madu TV kayak wajah glowo, mumet lagi. Lainnya tidak ada Bu Rindu. Apa panjenengan piyambak? Nah, nggih, cocok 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 cocok. Cocok. Diaturi minggah ning sasana Magelaran. Lerawani dibaturi Sungkono apa dibaturi bojone di Pak Eko? Nggih, Bu. Minggah ning sasana Magelaran, nggih. Oh, enggak apa-apa, enggak apa-apa. Oh, apa, biar apa. Tahu. Biar tahu raimu. Biar tahu wajah beliau. Lerawani batu rono, lerawani no. Orang apa kalau tapi izin lo bujuni, oleh para bujuni kok izin. Jeli, pak, ho. Iya, untuk kebersamaan Pak Bu ya. Yo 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 yo. Sugono, juga selamat malam buat Mas Didi Pasopati. Yo. Aku nek arep njenengane meneh kelingan sebelum aku tahu lagu apa kae. Ini rindu. Ini rindu. Lah ini Bu Rindu. Nah, Mas Sugono. Merdeka. Maksudnya merah putih merdeka, merah putih merdeka. Kurno sirinya apa kowe? Belum. Mboten napa-napa ora ketang sepatah dua patah kata. Nderekne kawula, Bapak. Iki benjing Pak Sungkono.
Wes, Pak Dalang. Mambeng ngruwat luar biasa, Jan Pak Sekarepe. Mas Sungkono. Nggih, wonten dawuh mbahmu. Ya karo Burindu sire nyanyi duet apa piye kono. Lah sitok ular kambang sitok ndang ndut repot. Ini ya Bhinneka Tunggal Ika lho, Pak. Iya, perwujudan seperti ular kambang tindang ndut nih malian. Nggih. Burindu minta sebuah lagu nopo kerinduan Burindu nggih. Nggih. Karena nama saya Rindu. Iya, iya. Jadi saya bisanya juga kerinduan saja. Tapi waduh. Rindu kok nang rekat ta? Nggih. Nggih. Rekat iki cepet lho, Bu. Muga-muga cepet kasembadan lak ngaten. Amin. Pokok diniati niku nggih, Pak. Napa niat sing tulus ina malu piniat napa dene? Ya ngono kuwi. Aku iso malian. Nggih. Nggih. Berarti menika nyekar kali Mas Sungkono. Inggih. Nggih, nuwun sewu Pak Dalang saderengipun nggih, karena saya bukan penyanyi. Inge. Jadi mohon jangan dimaafkan kalau nanti nama suara saya sumbang. Loh kok jangan dimaafkan pripun ta? Lha nggih, totok maneh. Oh, totok maneh. Nggih, kula tak nggih belajar dagel kados panjenengan. Kok mboten kaya glowo nggih. Nggih, bahaya kalau Mas glowo niku. Ngomong ngono. Ngomongne akhirat. Heeh. Nggih. Jambi suwantene Mas. Anu nadanya seberapa? Burindu ben kena. Kali jumeneng mawon nggih, Bu. Nggih. Ayo Mas. Pakai C Mas nggih. C. Wah. Kula ora tahu nyanyi kok Mas Gareng. Balah benjan kali kula menika padha mawon. Nuwun sewu Mbak Sindan nggih. Kerinduan. Tepuk tangan buat Bu Rindu Rikat. Juga Mas Dalang senior saya, Mas Sungkono. Ho! Tes. Apa hati rindu pada diri? Asik! Duhai kekasihku. Kembali pada diriku, duhai kekasihku. Nyawang aku toh Mas. Oh. Aku juga rindu zaman jayamu. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi. Sambar ya Mbak Yai Romo. Luar biasa. Iki. Nggih. Ki mang bandane sapa iki mang? Bandane glowo. Waduh Mas Sungkono. Terima kasih Mas Sungkono. Sebul nyanyi dangdut ya luar biasa. Udah lang kondang kok. Ning pekemu karo seniore dangdut Mas Gudel menika. Sesudhi nggih, niki senior kula. Dangdut nggih, masalah okay. Dangdut nggih. Kula kelingan kula mayang sepisanan niki sing ngendangi. Mulo lho. Nggih. Ini sama ini kok kendangnya harus didol ya Pak Di? Wes didol Pak. Lo gitu men gudele sama ini kebunnya sepiro gitu loh. Lelek ini kebunnya malah bowo. Luar biasa kebersamaan kita Pak Bungge. Amin. Ya inilah kebersamaan mewujudkan Bhinneka Tunggal Ika Pak Bu.
pengamal Bhinneka Tunggal Ika iki karo wong e pokoke ora iri, ora mecicing-mecicing, apik karo wong iki jenenge mengamal pengamal Bhinneka Tunggal Ika. Ngono lho. Dadi apik karo wong, perkara amale kono kan akmaluna amalukum, iya apa iya? Nggih. Yeah. Saya menambahi sak poin lagi masih mau apa tidak kira-kira? Wah, poe enak men ora bayar. Tapi yo antum berkah kudu ya, ten, Mbah. Melanjutkan tadi apa? Ndonga nyuwun karo nyambut gawe to. Nggih. Saya perwujudan semuanya para santri khususon umumnya kita semua Pak Bu nggih. Kalau kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala cara ngamini wong ndonga utawa sing ndonga masjid sing ngamini biasane. Nggih. Kanthi berjamaah. Itu asto tangan kamu ki jangan lelah Pak Bu. Kan biasanya saya sawang penyesdoi lek ndonga tangane megor amin iki munter. Ini perwujudan wong oh lemah lho Pak Bu. Ora niat. Mek cakep amin. Amin. Tapi iki putra amin. Ini perwujudan ndak tenanan. Harus ini ki ada rohnya. Nah, roh aura keluarnya dan masuknya semua dari tangan inilah. Driji lima inilah Pancasila. Driji lima lan ndonga tangane iki kudune ya ora wonge ra apa-apa sing penting iki urip iki. Cara ngamene imam amin. Amin. Iki aja amin. Amin puter iki lho. Bagaimana semuanya? Iki. Iki harus hidup ya. Amin. Ya Allah amin dan amin. Kok sing ndonga lek puter ya senenono. Sing ndonga kudu ya tenanan, sing ngamin ya tenanan. Ing perwujudan ini wonten asto panjedaya piyambak Pak Bu. Wonten tangan iki lho. Bagaimana? Nggih. Lek tangan iki ngene kok rambut tangan ngene kok krasa aura keluar permintaan dan mendapatkan aura dari sana itu terasa Pak Bu. Nggih. Ora perlu jajalan kok amen bar salat ndonga utawa ngamini imame utawa ndonga dhewe samang ndonga iki samang urip lho bedane lek kacek adoh karo biasa mek ya Allah. Terus lek anu ngoten iki, Mbah, muni amin niku karo guyone kancane Pak Min. Pak Min, ngoten iki pripun? Wong edan. Lho mboten oleh iki. Enten sosok kula roh, Pak Min. Wong edan. Oh niku wong edan. Wong edan iki berarti udah tahu nanya. Contoh Pak Bu nggih. Contohnya kalau semua dari ini mendapatkan bisa mengeluarkan aura dan bisa mendapatkan aura dari asto panjenengan piyambak-piyambak Pak Bu. Nggih. Kalau ini tidak kamu gunakan, contoh kalau kamu diweki wong Pak Bu, ndak menggerakkan driji yang kelima ini, kira-kira bagaimana cara awakmu diweki wong mek ngene tok? Ndak kamu gerakne apa iso ngesaki? Ceblok, Bang. Ceblok. Mulai ini dihidupkan untuk mendapatkan aura yang positif ini lho Pak Bu. Untuk mengeluarkan uang nggae iki, untuk mendapatkan uang ya nggae iki. Bahkan cara wong sing manembah lek tangane kenceng. Ini kenceng ora ngene. Ya apa tidak? Kok pinter wong Buddha Hindu. Ngene jare kenceng ora wong Islam donga amin. Amin. Santri oh, malah kaya min boy. Amin. Jadi ketok tenane linjari. Amin ini. Pak Bu. Akhirnya itu melebar semua ya, Pak Bu. Cara salat takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jadi iya tangan banget betul-betul Allah. Gitu lho, Wang. Yang terakhir tatkala kamu duduk dalam ruangan terakhir sahan apa takiat awal sampai akhir mau syahadat toh asyhadu alla ilaha illallah iyo kenceng tenan dadi illallah menyekseni Allah cuma menyekseni Kanjeng Nabi tenan ora mek gur asyhadu alla ilaha kaya wong ngedan iki genah iki lho panggah karo iki lho dalane asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah iki panggah. Inilah yang bisa mengeluarkan aura yang positif, Pak Bu.
sing biasa cek cekutan terus jamang jajah sameng kenceng nih kaya apa hasilnya aura nanti dalam diri kamu Pak Bu, bagaimana kira-kira? Masuk apa masuk? Masuk tapi bukan masuk Pak Eko ya. Lek Pak Eko masuk, lek Pak Minto kuwi dados lek gareng ya apa iki? Gareng niku apa kuwi? Iki duwemu apa reng? Lho mboten duwe napa-napa. Makne gareng gaene apa? Dikekne gareng. Lek Pak Eko masuk, lek Kang Minto dados gareng piye apa reng matuke? Apa kuwi? Apa? Angel bah golek iki niku lek khusus gareng golek iki kudu poso sik niku marane. Ora njak persetujuan orang matuke kowe iki oleh bengi iki oleh titel apa ngono lho. Nah. Apa? Lanjut. Lanjut kok mantep kira toh. Nah, apa? Walah kalo Pak Mane mantep kalo. Oh, kemarin itu mantap bareng ya. Ya jadi dicek no, cocok ya, kurang. Ya bapak. Ya gue ini bisa muni kabeh kurang. Bareng, mantap pun bagaimana. Bareng, mantap. Wah, sesuk nambahin seket-seket gitu ya aku ini. Jadi bengi ini Pak Gareng mendapatkan apa itu tadi? Mantap. Gelar mantap. Ada reng. Lah, gue lihat guruku teko Senin ini nusuk umben. Pak mantep lho guru kula. Nek malah jos. Ya malah dadi sita. Dadi sita. Dadi Bengi Gareng mendapatkan titel mantap. Malah keringan kandhat aku. Iki, iki. Amin, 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 amin. Donga, wah iki donga. Wong sekseni wong 40 punjul nah, wali siji lho. Niki 100 punjul. 200 enten. Nek wong 7000 berapa iki wali nyekseni. Ngono rek. Amin, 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 amin. Sing mantap dadi wong aja lincah-linci. Nggih. Sangke mantep iki aku mlaku jangkane sikil koyo abot ngoten. Wele saleh titel kaya ngene kudu mantap lho. Nggih, amin. Aja lincah-linci senene wong-wong kaya. Nggih. Dehem sik mantep. Pun, mantep niki. Amin. Kaya nek setuju kaummu kaya ngono kae. Iya, gogo setuju ora cah-cah iki? Setuju. Jajal gareng. Mantap. Tangane kalah karo Sadewa. Gareng. Mantap. Nah, ngono lho. Sesuk tak sudo. Urunan, urunan gaekne banner mantap iki lho. Amin, bah berkah menika matur sembah nuwun. Lah iya, bung iki mendapatkan mulutan kamu mendapatkan titel mantap. Pak Bu. Kula wis rada kesel. Ganti tak ngrungokne sindiane engko. Tapi tak medun jus. Engko kowe ku sak lagungkas ya jus. Nggih, nggih. Ku sak lagungkas ben di Setiap Gareng tak medun rada awake do. Wae wae. Nah, panjenengan kurang mantap panjenengan iki. Kudu mantap kuduan. Senjata makan tumpan iki. Amin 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 amin. Bagaimana? Mantap ya? Nggih. Ya mantap. Semoga semua ya juga mantap mendapatkan berkah karomah safar dari pun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Aja mulih sik wong mulih rite lek wis limbu alebar nggih. Nek aku tak genti tak ndelok sinden kok ngesor kaya apa tandange gareng le mimpin niki engko. Wah, mesti mantap kula. Ora mantap titenono. Nggih. Dora ngantuk mek angop tok iki mung tak sawang. Mbak yeah. Majus dulu nggih, Pak. Karepmu lepat yeah. Nyuwun ngapunten Pak Bu nggih. Nggih. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Gus Audin, terima kasih Mbak Setiani, terima kasih. Napa Mbak Majus nembang kali Gus Audin? Tembange sair gubane Abah ngaten. Gus Audin mesti bisa karo Mbak Majus. Dalam? Mbak Majus mawon. Oh ngaten. Nggih. Gula apa? Sik panggah ngantuk. Wah, gitar barang. Tembangnya menapa Mbak Majus buat sedulur sing padha kepareng wungun dalu menika. Alhamdulillah nampa berkah.
Monggo, cakra budaya. Ho! Go! Tarik bro! Tarik bro! Ono Mbak Mejus! Juga ono. Ada Mas Rudi. Amin. Gus Audin. Cakra budaya. Monggo Mas Glowo. Joketmu wak, wayang apa wak? Cakra budaya Indonesia. Mbak Maijus. Jo. Ya Allah Gusti Pangeran. Semoga semua mendapat keselamatan. Amin. Meringati jangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama manusia di mana-mana. Ayo sahabat kita lakukan perintahnya dan tinggalkan larangannya. Itulah orang iman yang takwa pada pangeran, surga tempat kemuliaan yang abadi. Amin. Kesaulin Madu TV. Oke. Ono Sri Kandi, Ono Satila, Ono Alaina Jaya. Hidup di dalam dunia banyak cobaan, berhatilah. Iblis lalatua selalu gentayangan. Alaina Jaya bisa menjelma manusia yang tak mau beragama. Orang iman yang takwa pada pangeran, surga tempat kemayaan yang abadi. Abadi. Alaina Jaya. Cakra budaya Indonesia. Pajar berlian. Luar biasa. Mantap Pak Gareng. Mantap. Gila artis bang Mas Glowo. Hidup di dalam dunia banyak cobaan, berhatilah. Iblis lakatua selalu gentayangan. Mantep Pak Gareng. Bisa Kan mereka
Itulah orang iman yang takwa pada pangeran. Suri kau tempat kemayaan yang abadi. Suri kau tempat kemuliaan yang abadi. Abah Abu Gus Audin Fajar Berlian luar biasa. Alaina Jaya Hiru Digareng Monto. Terima kasih semuanya. Amin. Terima kasih Mbak Maju. Ya sami-sami. Glowo. Nggih. Piye perasaanmu? Mantap Pak Gareng. Kowe kowe iki jan rumahku bengi iki padha karo ngala berkah bebarengan sowan mapan wonten Albadul Raina. Dawuh-dawuh saka abahmu wis dadi kepala nyata bisa dadi panuntun kanggone awake dhewe sing sok kalau mongso duwe rasa bingung lak ngono. Nggih, leres. Mula sing diarani wasi, wasilah. Petuk marang Gusti Allah kudu bebasane satundo sabilik-bilik. Ora langsung munggah ning kudu sayang utawa seneng karo kiai. Seneng karo kiai padha karo seneng karo wali. Wali seneng karo wali padha karo seneng karo nabi. Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi. Bubar kuwi bakal nampa berkahing Gusti Allah. Allah. Coba iki balik kanca-kanca cakra budaya. Nggih. Ana Genduk Nawang Ara. Ana Putri Angelita kita barengke pundutanipun mboten angel. Saka kanca-kanca Sri Kandi, Sri Kandia Laina ngersake ya kuwi kaya langit ambi bumi. Lho. Untuk abahmu dan Gus Audin. Nggih. Ya. Pa. Kaya langit ambi bumi kuwi tetep ngebas. Oke, karo ngadeg nang kono langsung tembange kaya ngapa njajal iki ne. Ah, Genduk Nawang Ara kalian Putri Angelita. Nah, lungguh kono ngono njak ngenteni ning ngongkon diblong kowe iki. Kene to kaya ngapa? Buat Halaina, semoga jaya, jaya, jaya. Kaya langit ambi bumi. Ono harang, ono putri yang cerita. Kaya langit ambi bumi, isun lan riko. Sandingan sadari sun sopo oh sing pantes piso nyandeng urip riko arah wis susah bener mata milakno sun lunga kudu mergo kurang welas opo wis ngeliat sing ono restu teko wong tuwe riko maulid Nabi, semoga berkah. Allahumma amin. Tarik wah bayu
Ono Ara, ono Putri, tetembangan diaturke ora ono liya. Apa ndok iki mau? Kaya langit ambi bumi. Persasat kaya ngrungokke ular kambang. Lho, setun penake. Wah, nggih. Piye prasamu ngrungokke tembang iki mau? Wah, langsung. Ngrungokke tembang iki mau karo ngrungokke dawuh Abah, penak ndi tumrape kowe? Nggih, tumrap kula sekeco. Lho, sekeco iki midhangetaken dawuhe abah-abahe. Sebabe langsung kenging damel tuntunan kagem kula. Oh, ngaten. Wis ora ngomongne liyane? Mboten. Maksude? Kok ora ngomongne liyane panggah mau kaenu sing ngomongke. Dadi wis beda ya pemikiranmu. Nek kowe mesti ngomongke sing indah-indah ya. Indah-indah langsung. Sing ora ngregeti budaya ya. Mboten. Langsung nah, jelas niku. Matur bandon abahe. Nah, kuwi pitutur luhur tumrape kowe. Ora mung kowe tok aku barang kok ya. Nggih. Jabi menika njajali Intan Budi Legawa sajake kok ket mau tak sawang kok kene kok kaya piye ngono ning perasaan. Dheke iki nek ora nembang iki ndek puno iki sikile gringgingen. Ndase mumet. Lah yo padha mumung mapan ning pondok pesantren yo ngiras pantes mungon Maulid Nabi yo ngalap berkah. Jumbo karo pundutane tetep buat Mbak Mejus menika. Nggih, napa? Bahasa mata. Cocok prawo? Cocok. Dadi kanca-kanca cocok nggih. Matok nggih. Salam HP ini glowo. Wi HP-mu tak populerne wong. Utung wae rokok aku. Mantep Pak Gering. Kene nduk, bahasa mata to the point langsung tembangi. Oi. War Sri Kandi. Sri Kandi. Alaina. Albadro Alaina. Saya. Jaya, jaya. Buat Bu Rindu. Mas Kriston. Mas GB. Lang moto bisa isen moco lang moto iso tak moco perenhan
lepno nang ati bisa senerungoni sopohan riko pikiri Mbak Maju mong iso hang riko ange mong iso hang riko Jakarta Budaya Indonesia. Besi abang Pak Maju. Abahmu Gus Aldi. Lesti lupian kangenan rikambu sekarang ison teto ati ison siji sijine wong hang bisa ngerteni atin riko lan les riko sepi mesti ngekendi layu ngiro sonore ati sepiro pinteriko nutup nutup piroso tetep oke toro mula pantes riko angani Cakra Budaya Indonesia Serikandi Alaina Sadewa Intan Budi Legowo Pret Pret Isan waca Eren ha Riko karepno Apa iya? Nang ati Isan sederungoni Sopohan Riko pikiri Mengisan Hang Riko ane Riko arep yo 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 Sadewa bisa ngerteni Gus Audi Atin Riko Sampai mesti nekandi Ayu ngiro sonore Ati Sepiro pinteriko Nutup nutup piroso Tetep oke toro Sicine, wong hang bisa ngerteni Atin Riko, wales Riko Sepi mesti ngekandi Payung iro sonore Ati Sepi rompin teriko Nutup nutup iro son Tetep pokok Ketok. Mula ison Anga pantes riko Angen ni Cara wong mlaku nutukne lakon dhisik ya, Bos. Nggih, Bos. Iki mapan ana ing pertapan Cakrawala. Sajake ndara Premban Begawan. Ing kapala nyata arep nyekel merak,